saya dhuwur godhonge dhuwur wite ning mesti bakale gedhe angine. Nggih leres. Nah, godha pangalencana ki mu sak dalan-dalan mula sampean sing ati-ati. Nggih. Nek perkara umur tuwa aku, nek perkara awu ora tuwa sampean. Nggih. Nah, ning upama aku meling karo sampean ngono ya barang sing lumrah. Nggih. Mergo kabeh iki dulur. Seniman sak Indonesia niku kabeh niku sedulur. Nggih. Niki punakane sampean niku kan nembang karo sampean. Nggih. Ben nggo pengiling-iling, nggo kenang-kenangan. Engko bar kuwi ben dienggo ning TikTok. Nih guys, sama Bude niken guys. Lek ning panggung ampun Bude. Heeh. Mbak ya. Oh. Mbak kok kesane kaya wis tuwa ngono lho. Lho ora apa-apa nek perkara awu kudu di ngono kuwi. Lah aku karo Cak Jan jane tuwa aku. Wah iya. Namanya siapa?